janji prasetya ning ati kadung tresno mring sliramu duh wong ayu releng dina lan wektu kang ati katara bisa ilang saya suwe saya ra karuan senajan mung tansah gedang aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu tang anti-anti jok pikir semoyo wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe loro iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen turun nyanding sliramu ukuran ning tresno dudu bondo nanging lumiteng asmara ukuran ning tresno dudu bondo nanging lumiteng asmara. Ya Allah Gusti jan luar biasa ketoprak manggone ning tengah Tegalan lokasine luas dawandane pol pojok arep metu wae dikroyok wong wedok-wedok mbok-mbokku sing ning kono kae ora gelem do maju ndak kene cara la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ampun ampun jabang bayi iki bekakas apa iki iki lho sapa iki lho sapa Pak Ju Pak Ju Pak Juari mosok kok ngene Mangklehane iko ganteng. aku kok ora pangkling suarane Aku mayoret drakan band sing keri ya. lho iki mangkoe Iya kene. kowe dadi apa kok dandanem ngene Jalukane sing sunat karo Pak Ju aku kok dadi Joko Bendil mbah apa iki kok Joko Bendil piye to Joko lakon ketoprak iki ra ana Joko Bendil anane Joko Kendil ya Joko Pentil iku aku kok malah pentil Joko ora Joko pentil ya Pak lah apa Joko susu Joko susu mangkel ae Joko Kendil Joko pentil Joko Kendil aku wis oh sampean dijaluki dadi lakon Joko Kendil layak dandanem ngene aku nganti kaget iki mau lah aku dandan ngene bocah cilik-cilik ame sing merek karo aku do melayu dhewe-dhewe lah wong wedi menawa ngiderani penunggu kuburan lah ya aku ki kuwatir engko bengi ya nyapa doandanku pol pojok cedhak pelawang nggon mlebu kuburan lah engko bengi nek nganti ana sulut dado mlayu aku malah keceblokan lawang katil mak grubyak nok kaget aku ya Allah ning ya ora masalah wis wong apa ki jenenge pancen panggone pol pinggir lah iya ora dadi ngopo sing penting awak dhewe melu seneng-seneng dina iki ditimbali kali panjenenganipun Bapak Juari dalah sinten Jumari ya Pak Jumari Pak Jumari dalah Pak Jumari karo Bu Waras Bu Waras sapa sing lanang Jumari sing wedok ra Juwaras
Sing lanang Jumari, sing Sing wedok Juwaras. Dadi juga duwe lara karek sehate amin Allahumma. amin. Nek Dan- sehate ngono ra apa-apa. Lah iya. Ning ketoke asmane garwane salah lho. Iki Duoju. Duoju Jumari Jumari karo Juwarti. Juwarni oh Juwarni karo Bu Juwarni kok. Juwarni. Ya iku mang sing delikno katokku. Lho iki ta? Iya, kon ngijoli pentol tak tukokno pentol. Sitok Anake sapa iku dibenke dhewe. Pati tondeng ngono e. Dadi sing kagungan kersa asmane Pak Juwar. Jumari Mari dalah Bu Juwarti. Juwarti. Bu Juwarni. Bu Juwarni. Buni. Matur nuwun Nggih. Wahyu Manggala wis ditimbali kanthi acara sunatan putrane panjenengane mau ya wis ana drum band, Oh iya. ana rame-rame, Oh. malah kaporo iki lakone Joko Kendil sampean dadi Joko Kendil. Joko Lah nek Kendil. dadi Joko Kendil kowe kok gak pelo? Lah nek pelo rak kemeng mbok kon dagel ngantek pelo ngantek engko. Iki gak leh pelo aku kok sing penting Joko Kendil kok. Ngono. Nah, tapi kan biasanya Joko Kendil iki pelo. Koyok roro. Mbah. Lah iya ya Mbah, ndek ben koyok roh Joko Kendil pelo ta ora. Ya Urung wis, wayahe ya Mbah. Urung wayahe pelo. Urung wayahe pelo. Tapi kok Nek- pelo lho. Ya aku pelo diamuk engko. Jajal ngomong pelo jajal. Omong pelo piye? Pamane mbagekno Bagekno tamu. Uteng iyang. Halo apa halo ibu? Seas kok uteng-itung yang maksud Sugeng siang. Dong tak dong ding dong tak dong ting. sugeng siang. Sugeng siang Bapak Ibu ngono. Udeng iyang. Jajal kowe sing cetha aku tak sing pelo. Ngono ya. Iya Sugeng siang bapak-bapak ibu-ibu. Ujeng yang apa ibu-ibu. Kula badhe takok kali sampean. Kula badhe antoki sampean. Ana basa kok antoki ku? Lah nakoki ku apa ora takoki ra nek basa pelone ra antoki. Oh iya ya. Lah iya. Nggih, kula nggih nyuwun tulung kali sampean. Ula wonu uyung ale ampean Iso Pak. ijo we Pak. Kok ya pinter ta? Oh ya inteng kowe. Ya Allah. Ya wauti tapa pinulo tatandim tapa pilulo tatandim. Ya muga-muga tak dongakno nggonmu nyambut gawe entuk duit akeh. Amin. Engko iso gawe tuku motor. Ontong. Oh, duh. Dil. Ame tanggo tuku ontong itil aku. Iku apa? Motor trail. Motor trail. Motor ting. Lah kaget ono nek motor ting. Ontong ting indil ngono lho. Ayo ontong tinge bautin. Ono ndek mang aku ditabahi otonku madul lho. Ngono. Otonku to ecok mak iluk ngono ya. Matur nuwun sing kagungan kersa. Atong nuwun entan teto. Wau sampun dipun sugati buah-buahan. Tahu pun di dadi Wonten gedang, onten dang wonten salak, onten ala wonten jeruk. onten lo Loh, ili jeruk jeruk. lo nek pelo ora iso muni Oh iya ya. iya Iya, nek basa kowe ancen iso. Ayo nyanyi. nyanyi Iso nyanyi apa ora? nyanyi empo Duh, nyanyi sing lagune cah cilik-cilik kali iso ora? cai ili Lagune Mas Dedi Kempot almarhum. iya Na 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 no na na ne na no. non lagu empo iku Lagu sing liriknya ngene kae lho. Kek cilikanku rambutku dicukur kuncung. inco aduh Iso? inco Jajal. ili antu
Embetu. Oh ya Allah. Diutul untung. Rambut. Embet. Rambut. Embet. Rambut. Nek pelo yo ora iso muni rambut. Dadi nek pelo. Embut. Oh iya ya. Ili Dadi antu. rambut iki nek pelo embut, Bu. Ili antu. Embetu. Diutul untung. Zaman biyen Aman iyen. durung usum sabun. Abi elong diangun. Sarungku Talon tu. saka Toto. anduk sarung. Ando alung. Antol ili. Antol ili. Ontole sapa? Antol ili. Ada. Wah, Pak, masa pelo kok ngono? Antol ili. Antol ting. Dolananku Antananan tu. montor cilik Oto adung. saka lempung. Oto empun. Terusane piye? Ya iya aku kok. Aku ya lali lagu iku. Ili antu. Sing ngene kae wae, sing ngene gampang. Indri Indi. adang telung manci, Ada ngelong. Anji. lawuhe bothok teri. Awe ikan tongkol. Loh, kok ikan tongkol iwak teri? Mama enak ikan ongkol. Ikan teri. Ikan ontol. Iwak tongkol kok ontol. Iwan ontol lho. Tongkol. Ontol. Loh. Ontol. Tongkol. Iso. Lah aku jare mbok kon pelo. Apa? Wis ora usah pelo bingungi aku nek pelo. Engko enek lakon Joko Kendil kowe pelo. Kowe nek pelo wong adan malah mangkelo wong. Piye jajal nek adan pelo? Idilah itu manitop tim. Atua bacal, atua bacal. Autua bacal, autua bacal. Iku lho apa? Adan Allahu Akbar. Cetok. Ono apa wabar kok ngono? Wah, kowe aja pelo aku malah bingung kok, Ndil. Lah mulane wong aku dhek mah wis ora ape pelo diamuk aja pelo nandil. Anane sing duwe gawe njaluki sampean dadi Joko Kendil nganti mundut lelampahan Joko Kendil. Aku ngerti pangajape Joko Kendil ki kan ceritane mau wis ketok. Ya toh, jane rupane ora ala, Ora elek. ning dadi ala sarana ditenung. Disantet. Besok dadi bagus, besok dadi ratu, ora tan bedane pangajape dulur lanang sing kagungan kersa, putrane besok ben iso dadi ratune keluarga. Amin. Iso mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa, dadi bocah sing soleh. Kak Ju, anakmu sing sunat sapa jenenge Ju? Siapa? Rehan. Dek Rehan. Lah sing wedok. Debbie. Happy. Help malah koyo iwak kelep. Happy ya. Dek Happy. Debbie. D E B E Y. Debbie. Gaping. Dek Ya, Rehan. Dek Rehan. Lah sing wedok iku sunat apa? Dislentek. Kok iso diselet-selet? Tedon. Oh, Tedon. Tedon nggih. Digabungke dadi siji. Tak akoni Mas Jumari iki karo Mbak Juwarni iki wong ngirit. Loh, kok iso irit Lah lambemu? gawe loro dadekno siji. Sijine ulang tahun ngono. Sesuk ya. Karepem terus bukan nanggap neh ngono. Iya, paling nanggap barongan tok karo jaran. Ya ora mau wis dadi siji Ya, ana donga pamuji. barongan ana drum band. Karo Dik sapa Rehan. Dek Rehan. Muga-muga pikantuk nugrahaning Gusti bar Amin, disunatke amin. dadi bocah sing soleh-soleh. Amin, wong daleme ya wis apik, Pak. Lah iya. Daleme sing kagungan kersa. Heeh. Aku kapan boyo nek ndi duit akeh kepengin duwe omah kayu jati kaya panjenengane. Iya. Apa meneh nek sing ana ukir-ukirane kaya pendopo kae. Iya. Ora tan bedane kaya omahmu. Omahku. Omahmu aku wingi mara kok ya ukir-ukiran bowek to, Pak. Iya ngguri sing sokone karo blandare malah wis sempal.
Lho ukir-ukiran nek sempal. Ukir-ukiran matamu dirubung rayape dipangan rayape ukir-ukiran. Lho iki ora ukir-ukiran. Nyen. Ana ukir-ukiran kok bar diukir kok sempal. Lah tak kira to ukir-ukiran lho. Iku gak ukir-ukiran nanging dipangan rayap. Alah sakane 1 1 2 3 4. Wah, Alah. kayu jati tuwa-tuwa 8. Iki regane larang, Pak. Iya akeh sakaku. Lah omam sakane piro? 36. Omah kok sakane akeh men lho. Iya wong sugih mbok padoni. Dadi omahmu ki sakane 36. 36. Ngarep mbok pene piro? Tak kei 6. Ngarep 6. 6. Lah kabiye? Tak kei ning ngiringan kiwa 31. Lho. Iringan kiwa 31. 31. Siapa? Lah kok akeh iringan kiwa? Lah trayape ambruk. Ndoyong. Mbok cagaki. Tak cagaki pering pirang-pirang ae kudu ambruk ae. Layak dirubung rayap. Lah omah digusur karo kalenan iso dinteki karo kalenan. Lah ya nek ndek dhuwit nggo gawe iya. omah mergo rumahku adalah surgaku. Amin alhamdulillah. Noto keluargane Ja. ben supaya keluargane adem ayem tentrem. murah sandang murah pangan. Amin. Sing penting seger kewarasan. Amin. Muga-muga didongakno bar duwe gawe rezekine ora lokak ning tansaya kebak. Ora rubuh ning malah saya gupuh. Amin, Tambah amin. saya akeh berkah barokah kenek nggo bangun omah. Amin. Kenek nggo tuku sawah, kenek nggo nyekolahno bocah, Amin. ijek turah nggo munggah kaji ning tanah suci Mekah Madinah. Ben ora didarani kaji walqona. Syukur-syukur kaya dagelan kaya sampean ngene iki iso munggah kaji Lho, sapa iso. ngerti to, Pak? Jenenge wong cita-cita munggah kaji ki gak apa-apa. Aku lah ya wis arep munggah kaji. Wis Alhamdulillah. cita-cita jane kan mangkat bulan Juli wingi ning tanggapan rame, aku terus diundur. Dek ini jane bulan Desember sesuk, November sesuk aku gak iso. Jare kapal mabure wis kebek. Lho, Terus iya. Pak, kapal mabur kok nganti kebek leh, Pak? Lah aku oleh mangkat tapi kon gandul suwiwi ku. Ya ora ana numpak kapal mabur kok gandul suwiwi. Lah terae wis diklotor wis kebek dadi wis ora iso. Diundur meneh. Diundur neh. Lah Aku yo rencanane? beneran wong bayare yo larang. Bayare 360 kaji plus. Lah aku iki lak mumpung diundur aku nyelengi sithik-sithik. Alhamdulillah. Dadi sampean wis nyelengi. Wis nyelengi. Rencana arep mbok gawe budal kaji. Budal kaji Danane budal kaji piro, Pak? 360 plus 300 kaji plus. Sampean saiki wis nyelengi. Wis Lah lem nyelengi entuk piro iki? 12.500 mayan. Lho. Lem nyelengi entuk piro? 12.500 ndek iki dijupuk 500 nggo kerokan. Karek 12.000. 12.500 rupiah. Iya. Pak. Hei, Wong edan. Gini Lah ya? iku lho kowe urung nganti ngumpul 300 juta. Kowe ya wis selak ora ana. lah aku terae diundur munggah kaji kowe. Ngono ku jenenge ya ora nyelengi apa, Pak. 2017 26 gak sida 17 gak sida terus diundur karo pemerintah. Lah iya mosok nyelengi kok lagi oleh 12.000 to ya. Tapi kan tutup sok ben pas taune pas wayahe. Wong aku munggah kaji jek suwe. Ya Allah Gusti. Tahun 2340 aku lagi iso munggah kaji sok ben. Rek tak omongi. 2000 pira? 340. Lah iki lho 2000 pira? 2000 sewale. Suwale. Sewale 25. Lah ya kuwi selawe. Iya. Lah ya dak ya ora nutuk umure sampean. Ya ora nutuk ya wis timbangane ra iso munggah kaji alung matilah nek aku. Ya Allah. Ya tapi tak dongakno muga-muga sampean iso munggah kaji sumrambah karo panjenengane Bapak sing kagungan kersa. Jumari. Pak Jumari muga-muga besok iso munggah. Sapa? Tanah Suci. Juwarni.
karo Mbak Juwarni dina iki luar biasa. Hebat, luar biasa. Dina iki selain duwe kajat nyunatno putrane, ngislamno putrane, ngancikno akhil balik putrane, panjenengane memperingati hari santri sedunia. Wah, iya ya. Mulane saiki ketoprake rek masjid. Wah, iya. Cara Kowe mau ya ning masjid. Lho aku ning kono ning mau masjid wedi terus ngalih ning kuburan. Omonganem. Lah wong ning masjid wedi kok malah ngalih ning kuburan. Aku mah ngape adan diamuk kami tua. Lah kok diamuk iku? Apik-apik ndur adan. Lah wong kowe swaram pelo kok adan ngono ya wis gak oleh aku terus adan ning kuburan mayite malah do salat nduhur bareng-bareng mang. Wong edan niku. Nggih matur nuwun. Nggih. Diaturi Aju. hiburan Nggih. mergo sampean dadi Joko Kendhil kok ndang nutukne lakon. Lakone dawa Iki panjenengane Bu Juwarni. Juwarni ngersake lagu napa Dalah Bu? Pak Jumari. Pak Jumari dalah Sang Garmo ngersake lagu napa nyuwun sewu? Pesene lagu cah cilik kanggo wong tua iku apa? Sing pakai seragam-seragam kebaya niku ngersake lagu napa Mbak? Nek Bu Jumari kok sing ika lho Bu Jumari sing pundi to? Wong kembar-kembar kabeh lho. Gak nek ika lho sing alise rada neklek sithik kaya tikungan galdawa. Sing Bu Jumari sing pundi? Oh jenengan Bu badhe ngersake lagu napa? Sakersa. Sakersa. Lagune sapa iku Bu Sakersa iku? Napa Bu? Kok lagi tumuk iki aku lagu kok Sakersa. Dangdut napa campursari? Kasunyatan niku enten duete jenengan saged nyanyi? Saged. Pak iso Pak, tak jake duet Pak. Monggo Mbak nyanyi mboten napa-napa Mbak, tak jak duet Mbak. Kasunyatan. Apa iki cewek-ceweke ana sing iso iki? Wis. Monggo Mbak nyanyi Mbak, duet kali kula Mbak. Cek. Monggo. Sinten Ya, sing ya. saged duet kali kula? Monggo Mbah nyanyi Mbah. Oh sing iki to. Lah nek iku ya juara. Nah, Mbak Liga mriku Mbak kersane mboten teng anu. Song, mbok adepan apa son. nyanyi ndi mang bocah? Mboten ning. Monggo. Anake ilang dekne apa nyanyi? Wis ora apa-apa. Le. Kene Mbak. Iki lah mbok apa nyanyi le? Kasunyatan. Nyuwun rale Mas nggih. Mas Anake Ari, nggih. genah kok, Bu. Angger tukono pentol sitoke wis lunga mbah nanti karo. Nggih, spesial kagem Ibu ingkang Sapa ngerti kersa. mulai Lah niki kok sinten? nggawa wedhus. Oh ponakan. Lah bapake pundi bapake? Oh nggih, tak salim riyen kali bapake. Matur nuwun Pak, terima kasih Pak. Kasunyatan. Lho ndi penyanyine kok ngilang mang? Oh iki apa? Sanada. Roko kang kacira Delok HP ra apa-apa. tresno tinali-tali jiwa kekandrong parasmu Banga. kasunyatan. Mangga, yuk. Bersama Mbak siapa ini? Mbak Dewi
Sugar HS Production, WML Kantong Channel, Asbabang. Siji kanggo sira Siga
sunyatan sudah, terima kasih. Ay. Terima kasih ya Mbak, matur suwun. Makasih Mbak, matur Ibu, terima suwun. kasih. Bu Ju, Pak Ju. Pak Ju, Matur Bu Ju, suwun sedaya. Ayo ndang mlayu goleki wedhusku selak surup. Ayo ayo Del. Simbok mang wis Ah. bengok-bengok ya. Ayo padha bali ya diajeng. Ngaten, langkung prayugi nggih kados. Kaya
Bali, cobi agem-agemipun ditaliti rumiyin Kang Mbok. Kaya ngono to diajeng. Kang Mbok. Sebenarnya sliramu kok elengke diajeng. Yen to sliramu nyawang Kang Mbok iki agem-agemane ana sing kacicir apa ora to diajeng. Boten dianggep sedayan Kang Mbok. Yen to aku nyawang sliramu iki ora ana sing kacicir lho diajeng. Mesih dianggep Kang Mbok. Saiki tiba gilirane diajeng Widyawati. Ayo padha ditaliti ya diajeng. Kok patine mengko yen to ana sing kacicir lak ya ngono to di. Nggih Kang Mbok. Ayo Ayo bareng-bareng. Makuto ya isih ya isih ono. Diwang Iya ya isih isih ono. Lho, diajeng. Sama-sama mriki diajeng. Kamila kanggo kula yutul kalian panjenenganku. Supados mepati sangsangan kula ki kanggo. Kaya ngono ayo padha disabiaken diajeng. Diajeng Widyawati, ayo padha bali, mengko tak suwunke karo Kanjeng Rama ya. Boten kok kok, kula boten nyuwun ingkang enggal. Kula badhe ngepati kalian saksanan kula kemawon kok. Tinggal wae Kang Bolong iki. Dheweke sing sembrono. Lah ya dheweke sing teledor malah kaya ngono ya diajeng. Kok yen tos sliramu dukani karo Kanjeng Rama, kanggo ora bakal melu-melu lho diajeng. Ya padha Tinggal mawon Kang Mbok. Tinggal mawon Kang Mbok. Sing gedhe pangaturane ya diajeng. Cilokon tinggal lamun aku ora bisa nemuki marang sangsanganku. Mulane papan kene minangka dadi pasuksen. Aku bakal ngalahake kilisane bolo. Sok sampai pawongan sing bisa nemokke sangsanganku. Yen wadon bakal tak daku minangka sedulur senara iki. Yen lanang bakal tak pek bojo. Kalau ora ketemu jor piye? Mestine Kanjeng Rama iki bakal Aku ya wedi. Kuwi iki apa kok ape mangan aku apa piye kuwi iki? Aku gak doyan daging. Lah doyan apa? Gereh. Lho kowe iki kok iso tata jalma? Aku ya manusia. Kowe ya wong. Ya, aku anakan bulus. Layak rupaku kaya ngono. Aku anakan bulus tapi mbokku nyidam babi, mulane irungku kaya irung babi. Ono. Kowe gak wedi ana apa, Dik? Iki wedi karo kowe. Tak kira wae kowe demit ana ning sendang kene lho jebul ya menungso kaya aku. Aku gak demit sendang kene ya. Aku tuyul penunggu kubur. Aja padha ngono. Dadanku cedhak kuburan. Aja ngono aku wedi. Lah kowe kok nangis ana apa? Apa sebabnya nganti aku nangis? Jeneng sapa to? Aku Joko Kendil. Joko Kendil. Nggih. Apa to sebabnya nganti aku nangis kok Joko Kendil? Kok nangis ana apa? Gas. Tanjane rada dhuwur. Ana wong nangis kok kaya montor, gak kuat munggah gunung. Kek Kowe nangis. ngerti apa ora sebabnya aku nangis? Mergo gak ro. Tak kandhani ya. Iya. Aku iki mang nangis mergo kalungku ilang. Tak jeli. Mau kalungku ali. Tapi iki mata kucing karo mata buaya. Ora ali Pak aku iki. Mutiari lho. Muti
mutiara. Mutiara lak lanang kok nek tak kekno kowe ya mutiari. Ngono. Nek lanang mutiara. Mutiara. Nek wedok Mutiari. Oh, no. Nek banci mutiah. Kalau mutiah terus guyu. lho, endi to mutiara? Kae wae. Kalau ngemilang. Kok kandel iya. Aku dek mau iku pas adus ning ngisor kono. Lho, waduh sing ndi? Ning ngisor kono, kowe do ning dhuwur aku ning ngisor. Kamu aku iki mah padus ning sisih kono nek Joko Gedhe. Iya aku ya roh. Kowe roh aku. Roh wong aku pas lulup kowe adus uda. Iya. Malah dek mang aku tapi kok bingung. Bingunge gene. Tak darani wong lanang wong mangono brengos iki gak. Aku pas ngene. Kowe mangadus. Iya. Kowe roh Roh. ana brengose. Heeh. Iki gak ono. Iki kok gak ono iku. Iku ora brengos. Kancanan piro kok agi kok kowe kari Dhewean. dhewean. Dulurku ya iki ana papat. Sing rada gawedhi cempluk. Kambok Widosari. Aku wis mlubung-mlubung ngono. Ngentut menawa banine roh blekutuk. Alah. Iki apa iki? Mbah kowe baru. Eh, Ngene lho. Iki aku mau nemu nyangkut ning gulu. Iki kalungku kok Joko Gedhe. Iki kalungmu tenan. Ya wis tak balekno. Tapi janjine lho, Iso. janjine sapa sing ngenakno kalung nek lanang mbok pek bojo, nek wedok mbok pek dulur. Aku ora bakal blenjani janjiku. Ya terus? Mergo kowe sing bisa nemokke kalung. Heeh. Kowe sing duweni wong tuwa apa ora? Isen duwe mbok. Kowe bali karo si mbokmu ya. Ya, ya. Supaya nglamar aku ning medhak kamur. Ngono. Ya aku tak ada tiba ya dadah. Waduh. Jenenge sapa mau? Wis gak penting, sing penting barongane teko. Wah, sing dadi penggalian. Nanging yen pinuju wonten Piswanan Agung, ngumbuhi regengipun napa niku kraton wonten ing Medan. Ya pancen ki ndak gadang kaya Nggih. sak wayah-wayah ana salah sawijining bocah lanang kang bakal ngayunake marang putraku. Muga putraku gelem nampa supaya aku gelis momong. Jane wong kula dadi patih nggih pun duda mawon. Ning ajeng tembung niku ajri. Lah upama kowe tak wene sing iki ngono nggih. Wah, nek sing iki nggih walake ra umum niku. Aja mentekno sembarang. Lah nggih, ngono nyuwun Nek ribu. kalian niku mahare 3M. Niki sithik-sithik semiran. Ha iya, 3M kuwi apa ngerti karepe? Mboten. Mlumah, ngurep karo mangan. Hobine karo kuwi. Mulane ndek njaluke 3M. Wonten tamu. Sing perintah lungguh kuwi sapa? Lah niki krosi. Lah kursi ora kanggo kowe kuwi. Gak iso linggih. Ora kena. Linggih ngisor. Ya. Oh, alah. Del cara liwat, Del. Halo. Sarang meong. Kok sarang meong apa? Itu tunggale kucing ayu-ayune ngono. Ya, wong akeh sing kaya kowe. Apa sing suka iso dimacaki karo buku. Kowe dorene iki arep do ngopo? Mbak, kowe ditakoki. Arep do ngopo? Arep nglamar. Lamar Nglamar. sapa? Pate. Eh, Lah iku lho. Lamar pate. Liru ya, Del. Nglamar
Kanggo sapa, Mbok? Kagem anak Kula. Ora iso. Lho, kok mboten saged. Kowe wis sareng meong karo kaya. Lah niku pun gadah kucing dhewe. Mengko gek-gek nek panglamar kudu tampa putraku terus kowe karo kae. Mboten niku paling gak gelem kok. Sarang meyong. Apa kira-kira wis mbok pikir tenan? Yen mengko panglamarmu ditampik dening putraku. Sampun, Dara. Jelaran ngaten lho, tiyang lamar menika rak pindhane tiyang jaluk. Iya. Menawi diparingi nggih matur nuwun, menawi mboten nggih mboten Iki napa-napa. anakmu kuwi Nggih. sing arep tok lamarke. Nggih. Nggih. Mbok kowe kok panik karo wong ayu-ayu leh, Mbok. Lah piye? Nggih, kula sing dilamarno Joko Gundul. Joko Gundul. Joko Kendil. Sing ngene kula Joko Kendil, mboten Joko Gundul. Joko Kendil anak biasane. Nggih. Oh iya luar biasa. Oh, luar niki Joko Gundul. Joko Gundul. Nggih, kula Joko Gundul. Seneng tenan karo putraku. Nggih. Yuk wangsuli Dek. Isaken dawuh Rama. Halo, Ndil. Halo, sarang meyong. Lah kabeh wong wadon kok mbok sarang meong ngadeg ayo. Foto. Kok foto? Lah dhewe kepengin melu foto ya kono. Gak aku foto kali sampean ayo. Ketoke tak sawah kok cocok. Lah nggih. Cocok, Dul. Cocok. Sandangane iki wis padha. Rupane. Seragam. Tak mongko nek karo aku iki malah ya ora janjian. Gak aku mbok WA ngono. Kowe nganggo lerek-lerek ungu ya say. Say. Oke bebek. Kok bebek. Lah apa? Dik, Dalem. kowe kok teko kene? Nggih. Arep nglamar. Lamar. Lamar sapa? Jenengan. Lamar aku. Nggih. Ah, lah wong kowe bae nek roh bocah wadon bening-bening ngono kae. Minang ngene kok, Ndil. Lah napa? Lah engko nek kowe dadi bojoku, aku lak mbok tinggal nglirik rono nglirik rene. Ah, loro atiku, Ndil. Masa? Yen ngono, penglamarmu gak tak tampa. Mboten, Rama. Oh alah bangkok. Halo. Lho ki jane nglamar putraku apa arep seneng kono? Aku ya seneng kono mbek seneng kono. Yo karepe dhewe. Senenge siji wae. Nggih, nggih. Lamar Lho wangsuli, Dek. Ayo, Rama. Niki nah, Apa kok guyu, Ndil? Iki lho gelem paling. Belum diwangsuli kok gelem-gelem. kula ngamar jenengan anak budhe. Kok budhe-budhe rumah samu. Bodine gedhe dak budhe. Enak cilik. Bule. Bodine cilik. Lah nek gundul kaya kowe ngene wong kono. Budul. Ya, budine gundul. Jaka Kendil. Dalam. Rupamu kaya barong kok arep ngelamar aku. Lah padongan kula seneng kok. Nek aku ra seneng, nang lamarmu ra tak tampa. Mboten Rama. Wis mbok bali wae ora usah ditampa. Dereng kok tesih kok. Niku yo mbok yo. Emangnya mbok. Bul, Wido Gembul. Nggih, Rama. Wangsuli. Lah Cocok. niki. Iki anakku sing kalem dhewe, Dul. Ro niki kula. Sapa? Man pas adone sendang entut. Bluk. Kleteng biru. Iki ada lama, Wis. Dalem. Apa bener kan ngamar aku, Del? Nggih. Kowe ku, Del. Nggih. Kowe ku wong desa, turun ning kosa, mangane mae botok jangkrik. Mangae rupa koyo ki. Jang. Kaya ki. Rek. Jenengan nek dadi bojoku, engko tak tukokno sate babi. Aku mah, Del. Dadi emah niku. Mama aku bebok, apa sana kita rekam. Aku. Enak. Boten kurang, Rama. Boten pulang. Pun bali wae bali wis ora enak. Mbok iso mbok iku mbok. Mbok. Pate kok mbok cuci iki. Lho, pate iki kanggo simbok. Iki lho burine pate. Wah, awas men kok. Nggih. Wangsuli, Dek, wangsuli mesake. Iki Rama. Panglamaripun Joko Kendil kula tampi Rama. Mbok tampa.
Joko Kendil rupane ala dulur-dulurmu padha nampek kok malah mbok tampa iki. Allah minggahipun kadang-kadang kula ki panjenengan. Nanging benten kalian Widowati. Menawi Widowati mastani Joko Kendil menika bagus sangat. Bagus. Apa sebabnya? Sebab saya cinta padanya. Wong arep seneng sithik kok rentuk. Jenengane kula gak malah kados selamat gobok kok Mama. Ayo saking senenge. Nggih. Anakku sing ayu dhewe entuk bojo bagus. Penting aku. Bagus Mama. Ya, kono aja pancen taman dhewe. Iya. Aja bali karo makan dhewe. Wis anan mari. Seneng, Dik. Aku dadi bojone wong ayu. Jenenge mang sapa? Jenengku Widowati. Widowati. Aku Joko Gundul. Joko Gundul. Joko Kendil. Ini yo Kakak Joko Kendil. Iya, Dek Widowati. Aku wis dadi bojomu. Nggih. Aku kesel aku ape turu aku pijeti. Arep bobok? Iya. Pijeti? Iya. Ya. Tak pijeti nggih. Mpun turu. Wis kok Kakak? Loh, kok jawab? Lah kok takoki yo. Oh lalian. Lho iki sapa? Aku Joko Kendil. Loh, bento urung wayahe. Durung maneh ta, Boy? Engko nek aku wis muni Mbak Dewa, ngono lagek metu. Oh ngono. Kok tak gocok engko. Lah aku ora ndang ngomong kok Engko sik Aku iki. pendang metu kok. Widowati lagek ape tuku. Oh budak ora metu aku. Iya. Mumpung barongane gak eneng dadi dene gak wedi. Mbah Dewa. Mbah. Kowe janji jarene nek aku wis umur 22 tahun ana cah wedok sing seneng aku ora mawas kawujudanku. Aku jare ame mbok le dadi ganteng le Mbah Dewa. Mbah Dewa. Mbah Dewa. Mbah. Oi, tang metu ah. Mbah Dewa. Loh, bocah iki. Cak goblok. Lho piye? Aku wis bengok Mbah Dewa. Ngene iku kendang metu. Lho, saiki Ya iya. baleni neh. Lah wis kadung. Wajanane me angel kok. Ndang ngalah kowe. Ya iya. Widowati. Kakak Joko Kendil. Lah! Kuwi piye to? Bapakno. Ora tak apa-apake Lah tak kok pijiti. bengok-bengok. Tak pijiti. Kok kali iki sapa? Oh, kebentuk mbok temui. Lho sing bentuk iki ya kowe kok. Lho, Aku sing mijeti aku bojone. lho aku iki lho bojone. Lho, aku iki Joko Kendil. Ya ora bojoku ya iki. Kowe iki mau malah aku ngono. Oh iya. Lha iso. Malah piye Kakak? Iki Ceritane ceritane yo. ngene lho. Aku nek wis ana sing nyenengi wong tanpa mawas rupaku kawujudanku terus malih bagus. Lah iki malih anku. Yen wis umur 22 tahun. Lah yen ngono kae bojoku Kakak Joko Kendil. Lho lah aku piye? Ju iki piye Ju? Aku ono dadi wis digenteni Ju. Lho, kono to dadi piye? Lho, padha wae kowe yo entuk. Entuk apane? Lah aku malahanmu ngono. Lah wis malah iki kok. Oh, alah iki yo. Piye ora sida? Ono malah iki. ana kloso.
dirubung tinggi. Lah maksude Aku sing rekoso kowe karek menikmati. Salahmu dhewe dadi elek kok dadi. salahmu mulane mau dibusa dadi bagus. Nang Joko Kedhir. Widyawati. Ora nyono babar pisan. Saiki sampean malah kawujudan bagus, Kakak. Pancen satenane kawujudanku kaya mangkene Widyawati. Oh, kabeh mau sok. Lah kok kurang ajar sih kayak kendel bandawan kang lebokke priya bagus Jaji. Menika garwa kula Kang Mbok. Garwamu iki Kang Mbok percaya. Garwamu kuwi lho Jaji. Sungataripun kados ngaten menika garwa kula Kakang Joko Kendil. Menika gara Kang Mbok wong Jawa Kendil niku Allah kok niki bagus kok Kang Mbok. Citane diajeng Widyawati tumindak sedheng ya Jaji. Yen ngono dipun aturake karo Kanjeng Rama kemawon. Ya ngono ya. Rama. Widyawati, Iki kula Ron. kowe iki bojone Jawa Kendhil kok malah cedhak karo bocah lanang bagus iki. Karepmu piye? Man bagus menika nggih garwa kula Kakang Joko Kendil Ron. Ngendi Rama percaya Joko Kendhil iki ala tanpa rupa, mongko nom-noman iki bagus rupane. Menika leres. Joko Kendhil menika kawujudane ala tanpa rupa. Nanging satenane kula menika nggih Joko Kendhil Cahya Purnama. Ngendi aku percaya, Nduk? Mbok sandiem undang ngene. Ana bocah bagus ngaku-ngaku Jawa Kendhil. Ah mboten iki. Mbak, Dede. aku Joko Kendhil. Percaya. Sampeyan iki lali apa piye? Ngeten mawon. Kula kok kelingan rikala kula nglairake kendel niku wonten titikane to ditoke. Coba talitine. Kula talitine. Welong. Lah iki ana ratu kok malah kelambrangan kaya ngene iki piye? Kula ngantos kedelarang-delarang menika kula ngopadi bojo kula. Bojo sing wis mbok tundung. Nggih, Ah wis mbok tundung kok mbok goleki. jebul kula getun. Mboten luput kula tundung kula ajeng nyuwun ngapura. Umpama ketemu ngono janjimu piye? Mboten badhe kula larani meneh. Tenan. Nggih, Mengko gek-gek mbok tinggal golek meneh. mboten. Kula pun janji mboten badhe ngambali malih Kang Mas. Yai, Nggih. iki lho bojomu wis janji ora arep larake kowe meneh. Malah kapara anakmu Jawa Kendhil keng nalika semana wujud ala saiki malih wujud bagus kepara dadi putra mantu ana Medang Kaweryan. Joko Kendhil. Nggih. Kok ngungkuli bapake to lele. Kula niku nulat kalian Rama. Kaya ngono. Nggih. Nek Nanging aja- boten tumindakipun. Lah, malah nemen ngono. Boten. Sarene awake dhewe wis dadi pisan. Tergang gumantung sliramu. Iki mengko Jawa Kendhil tok jumenengke ratu ana ing Medang Kawuryan apa ana ing Tanjung Anom. Wong tuwa mung kari manut. Kesanipun Tanjung Anom wonten ing Enggai, langkung prayogi Joko Kendhil jumeneng ratu wonten ing Tanjung Kaya Anom. ngono yen kaya ngono ayo bareng-bareng kembul bujana wiwaha andra. Pawiyatan paripurna. Bari-bari.